Katur dumateng para sedherek ingkang kasebut namanipun supados samapta ing papan ingkang dipun tamtokaken. Ibu Tiah Esos MSI Katimbalan Majeng. Bapak Insinyur Panaji Murdhaningrat Katimbalan Majeng. Bapak Sunari SPD Katimbalan Majeng. Ibu Haja Enggar Sri Wahyuning Tias BA Katimbalan Majeng. Bapak Dwi Kusdinato Katimbalan Majeng. Bapak Adi Setiono Katimbalan Majeng. Ibu Munti Kinalasari SPD Katimbalan Majeng. Bapak Imam Rohmat SPD Katimbalan Majeng. Bapak Suwito Budi Utami Katimbalan Majeng. Bapak Sutopo Katimbalan Majeng. Mugi wonten kepareng dalem Dr. Anda Gusti Kanjeng Ratu Wandansari Magister Pendidikan hamaringaken kekajengan abdi dalem saking Karaton Surakarta Hadiningrat. Kinarya regenging swasana dumateng juru panyura swara mugi kaungelaken gending. Ibu Tia Esos MSI nama paring dalam karaton Nyimas Tumenggung Tiah Prabawati Ningsih Sarjana Sosial MSI. Insinyur Panaji Murdhaningrat nama paring dalam karaton Raden Tumenggung Insinyur Panaji Murdhaningrat. Bapak Sunari SPD nama paring dalam karaton Raden Tumenggung Sunari Sastra Dipura SPD. Haja Enggar Sri Wahyuning Tias BA nama paring dalam karaton
Nyimas Tumenggong Haji Woro Wahyuning Tias BA. Bapak Dwi Kusdianto Esos, nomo paring dalem karaton, Mas Ngabei Dwi Kusdianto Hadi Projo Esos. Bapak Ati Setiono, nomo paring dalem karaton, Mas Ngabei Adi Setiono Projo Pustoko. Ibu Munti Kinalasari, nomo paring dalam Dumateng para bapak, para ibu, mekaten kala wau tata cara paring kekancingan sampun purna. Kalajengaken inggih menika tanggap wara ingkang sepisan katurut dumateng panjenenganipun pangarsa Yayasan Pawiyatan Kabudayaan Karaton Surakarta Hadiningrat, ugi pangageng Sasana Wilopo Karaton Surakarta Hadiningrat, dumateng panjenenganipun dalem DRA Gusti Kanjeng Ratu Kusmurtiah Wandansari MPD kasumangaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasarasan kawilujengan saha sih nugrahanipun Gusti ingkang murbeng dumadi, mugi tansah kapatedhakaken dumateng panjenengan sadaya dalah kula. Amin. Ingkang kinurmatan Bapak Bupati Kabupaten Malang dalah sedaya pangembanipun Projo ing Kabupaten Malang, Bapak Camat Sumber Pucung dalah muspika sedaya, ugi Ibu Lurah dalah para perangkat dusunipun sedaya, tamu sinedahan ingkang tansah winengku ing karaharyan. Monggo kula panjenengan tansah ngunjukaken puja puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit siang menika kula panjenengan tasih kaparingan wekdal saengga saged makempal wonten ing pesaryanipun simbah Surotani wonten ing mriki kanthi kebak suka ing Basuki. Ingkang perlu kula aturaken wonten mriki Bapak Bupati, sanajan dereng rawuh kula nyuwun mangke dipun aturaken saking kepala-kepala dinas ingkang rawuh enjang menika, ugi para pejabat Kabupaten Malang, pilih kalau wau panjenengan mireng wontenipun Yayasan Pawiyatan Kabudayaan Keraton Surakarta Hadiningrat menika madeg taun 1992 lan menika yayasan ingkang nglampahaken wonten babagan pendidikan ingkang dipunayai menika wontenipun pasinaon pamiwara menika MC basa Jawi, ugi pawiyatan beksa lan wonten pedalangan menika. Nah, wonten mriki menika wonten penyuwunan saking warga ingkang mbikak pangipun utawi cabangipun. Nun sewu Butiah, sampun pinten taun nggih? Mulai tahun 2011 menika mbok menawi cabang utawi pang ingkang kaping 3 wonten ing tlatah Jawi Timur utawi Jawi Wetan. Ingkang sepindhahan menika wonten Kabupaten Tulungagung, ingkang kaping kalih menika wonten
Kota Blitar lajeng wonten Malang menika. Bilih kula minangka pangageng utawi Ketua Yayasan Pawiyatan Kabudayan Kraton Surakarta Hadiningrat sejatosipun anggadhahi pang utawi cabang wonten ing Kabupaten Malang ingkang mapan wonten Sumber Pocong ingkang sakmenika dipun sepuhi dening Ibu Tiah menawi PLT Camat nggih. Dereng. Sekcam saking Sumber Pocong menika. Dinten menika kula dipun saraya para kanca-kanca Dwija Sanggar Pasinaon Pambiwara ingkang wonten Malang ingkang mapan wonten Sumber Pocong menika ingkang sepindah kula maringaken makili Kraton Surakarta Hadiningrat maringaken ganjaran pangkat sesebutan ingkang kala wau dipun wastani kekancingan. Ugi ingkang nomor kalih mangke badhe sarengan Bapak Bupati menika ngresmekaken pemugaran makamipun Mbah Suro Tani wonten mriki Bapak. Ingkang perlu kula aturaken Bapak, kula nyuwun titip para warga kula ingkang wonten mriki sanajan ugi para pejabat daerah Kabupaten Malang menika nggih sampun kathah ingkang kaparingan kapitadosan saking kraton ganjaran pangkat sesebutan menika ingkang mujudaken penghargaan saking kraton dumateng sadengah para pejabat ugi pawongan ingkang nderek nguri-nguri lan mencaraken budaya Jawi ingkang asumber saking kraton. Dados wonten mliginipun wonten ing Kabupaten Malang menika kathah sanget sentana dalem Kraton Surakarta Hadiningrat trah Mataram Surakarta inggih menika ingkang pungkasan kemawon menika Bupati ingkang tasih jaman Karaton Surakarta dados pusat pemerintahan wonten ing tanah Jawi menika jaman Sinuwun Pakubono kaping 12. Lajeng ingkang sakmenika panjenengan wonten mriki menawi wonten catatan sejarah makaten Bapak utawi Kiai Suro Tani menika kala semanten pejabat saking Mataram zaman Sultan Agung. Lah Kraton Surakarta menika kraton terusan Mataram Islam ingkang sakmenika tasih tetep dados sumberingipun budaya Jawi ingkang mapan wonten ing Kitha Surakarta Hadiningrat. Bapak Bupati menika kula aturaken dhateng panjenengan kangge pembinaan para kadang kula ingkang wonten mriki sumangga kangge mencaraken budaya Jawi ingkang asumber saking kraton kados pundi kemawon kraton boten saged dipun selaki saderengipun negari Republik Indonesia menika madeg nggih pusat pemerintahanipun wonten ing Kraton Surakarta Hadiningrat ingkang mapan wonten ing Kutha Surakarta menika. Lajeng taun 1900 gangsal menika Sinuwun Pakubono kaping 12 menika kepernah bapa kawula menika nggabungaken wilayah kerajaanipun dhateng negari Republik Indonesia sesarengan kalian keraton-keraton sak Nusantara menika 250 menika. Dados lumampahipun dumugi sak menika Kraton Surakarta Hadiningrat tasih dados sumberipun budaya Jawi ingkang tasih mencaraken lan tasih dipun betahaken wonten ing pemerintahan Republik Indonesia menika.
Bapak Bupati menika ingkang kula aturaken mugi dados kawiningan lan saged kula titipaken para kadang sepindah malih wonten ing tlatah Kabupaten Malang. Mugi-mugi niatan kita sedaya anggenipun badhe tetep njagi lestantunipun budaya Jawi ingkang asumber saking Kraton Surakarta Hadiningrat dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Makaten atur kula wonten atur kula ingkang kirang kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Matur nuwun wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun mekaten kala wau dumateng para bapak, para ibu, para tamu sedahan. Inggih menika Bapak Bupati Malang niku wau ingkang sampun paring sambutan pangarsa Yayasan Pawiyatan Kabudayaan Karaton Surakarta Hadiningrat ugi pangageng Sasana Wilopo Karaton Surakarta Hadiningrat. Inggih menika panjenenganipun dalem DRA Gusti Kanjeng Ratu Kus Murtiah Wandansari MPD. Bapak Ibu para tamu senedahan, salajengipun inggih menika tanggap wara salajengipun pangarsa Kabupaten Malang inggih menika Bapak Bupati Malang panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Sanusi MM. Kawula semanggaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam satu jiwa. Itu salam khas Malang. Dan sewu GKN ini Gusti Kanjeng Ratu ini. Wedi salah Bu. Karena saya hidup di lingkungan adat Madura di Gondang Legi, di desa yang satu desa itu bahasa hariannya Madura dok. Sampai ibu saya itu tidak bisa bahasa Jawa, cuma bisanya bahasa Indonesia. Nah istri saya Jawa, Malang. Jadi kalau ibu saya dengan istri saya bahasanya diwi-diwi. Ibu bahasa Jawa, istri saya ngomongnya bahasa Jawa, tapi udah ngerti nih, kayak somong. Yang saya hormati, kita muliakan bersama ya, Pengageng Keraton Surakarta Hadiningrat, Ibu DRA Gusti Kanjeng Ratu Kus Murtiah Wandansari MPD yang kita hormati bersama, serta para pejabat atau rombongan atau yang mengikuti. Yang saya hormati para pejabat pemerintah Kabupaten Malang yang hadir di sini. Kepala Dinas DPMD, di Kesra dan Bina Mintal, yang lain ada pariwisata dan kebudayaan ya, yang lain cukup ya. Yang saya hormati Pak Camat Sumber Pucung, Pak Kapolsek dan Pak Danramil yang wakili, para kepala desa, para sepuh, bini sepuh, tokoh agama dan tokoh masyarakat desa Jatigui, hadirin dan undangan yang berbahagia. Kalau bahasa Indonesia mawon khawatir keliru, Jawa ini kaku soal Jawa Malangan, campur Madura. Bapak Ibu yang saya hormati, pada kesempatan yang berbahagia ini marilah kita panjatkan puji syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala rahmat dan nikmatnya, sehingga pada hari ini kita diberi sehat walafiat dan kesempatan bisa hadir pada acara peresmian dan penandatanganan prasasti Surotani Mataram atau Mbah Budu Temenggung Surotani ini atau Mbah Boto atau Budu ya, dalam keadaan sehat walafiat dan insya Allah semuanya berbahagia. Amin. Ya, mudah-mudahan kita semua selamat dari wabah COVID-19 atau Corona. Karena dengan
bahagia, menjaga imun, insya Allah kita tidak akan terkena corona. Salawat dan salam mudah-mudahan dihaturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW yang telah mengarahkan kita ke jalan kebenaran. Bapak Ibu yang saya hormati, atas nama Pemerintah Kabupaten Malang, saya Bupati Malang Haji Muhammad Sanusi menyambut baik kegiatan ini, Bu. Dan kita sepakat di Kabupaten Malang untuk melestarikan uri-uri budaya sehingga nanti ke depan kebudayaan Kabupaten Malang terus kita lestarikan agar nanti tetap eksis di Kabupaten Malang yang memang Kabupaten Malang sepertinya ada saluran atau ya keturunan dari Solo atau dari Keraton. Madura juga ya, Bu. Oh, Madura. Nek ngono pada bayu. Teretan titik, Bu. Ya, teretan titik pun pada Madura. Nah, paduan Pak Camat ini, Bu, Madura itu, Bu. Ya. Ya. Jadi Pak Rendra Bupati Malang yang lalu juga dapat penghormatan dari Solo juga sebagai kanjeng apa itu, kanjeng pangeran ya. Itu artinya antara Malang dan Solo ada hubungan historis yang tidak bisa dipisahkan. Kalau Ibu berkenan waktu Hamengkubuwono ke-9 ya, Pak, anda dulu ke pendopo Kabupaten Malang terkesan ini kok sama dengan yang di Solo maupun di Yogyakarta, ada kemiripan budaya dalam rangka itu, sehingga kita bersama-sama pada saat ini dapat bersilaturahmi dalam suasana harmonis serta penuh kebahagiaan. Semoga nantinya dapat berjalan lancar sebagaimana tujuan yang diharapkan. Dalam kesempatan ini, Bu, tradisi adat kebiasaan masih dilakukan secara turun-temurun oleh masyarakat di beberapa wilayah Kabupaten Malang. Banyak kegiatan adat yang dilestarikan. Kalau di Malang Selatan ada budaya Mulutan, itu ada larungan, itu tetap jalan. Di yang lain masih ada kebudayaan lain yang secara turun-temurun itu terus berlangsung. Sebelum datangnya Islam, masyarakat Nusantara telah mengenal berbagai kepercayaan. Hal inilah yang menjadi proses dakwah Islam tidak terlepas dari adat yang berlaku. Ibu di sini ya, dan Bapak Ibu sekalian, di Malang ini banyak peninggalan sejarah. Untuk kebersamaan saya pernah berkunjung ke Candi Cicawar di lereng Gunung Semeru. Di situ ada pura yang umum segi 4. Tapi di situ ada pura segi 5. Salah satu petilasan itu adalah Syekh Subali dengan para dewa yang dari Hindu. Jadi sejak zaman dulu toleransi beragama di Malang ini sudah ditandai dengan prasasti-prasasti yang luar biasa. Antara Hindu dan Islam itu sudah menyatu. Dan ini terbukti juga di Kudus, itu bekas pura, sekarang jadi masjid di sana. Karena ada kesepakatan antara Sunan Kudus dan para sesepuhnya agama Hindu, dengan catatan orang Islam di sana tidak boleh sembelih sapi, sampai sekarang tidak boleh, tapi puranya dikasihkan ke Sunan Kudus. Itu kalau sejarahnya di Kudus seperti itu. Nah, ini di sini ada makamnya Mbah Tumenggung Surotani. Ini kalau di Malang, Bu, namanya Minatani. Jadi di pertanian itu ada Minatani, itu padi dan ikan itu dipelihara bersama. Setelah nanti panen, padinya dimasak, ikannya dimasak, makan bareng. Mungkin beliau ini dulu yang mengilhami ada Minatani di Kabupaten Malang, dan ini berkembang. Malang menjadi salah satu Minatani terbaik se-Indonesia. Cuman sekarang ada di Ngajum, tidak di sini ya. Ngajum yang terkenal Minatani sama Wacak. Yang Ngajum ini di atas sini. Dulu jadi satu ya, apa dengan keromingan ini enggak. Wonosari ya, yang di sana yang berkembang. Jadi itulah yang salah satu sejarah yang terukir di Kabupaten Malang, diaplikasikan dalam bentuk pertanian. Insya Allah dulu Mbah Bodo ini ahli pertanian, sehingga dijuluki Temenggung Surotani. Surotani itu
pengertian saya, suronya itu ikan, tani itu ya padi, maka ada mina padi. Bapak Ibu yang saya hormati, seperti yang dilakukan oleh masyarakat Desa Jatikui kurang lebih telah memberikan gambaran bahwa masih tetap mempertahankan tradisi dan memberikan penghormatan kepada leluhur yang mendahului kita. Bahkan telah menjadi tradisi masyarakat Desa Jatikui menjadikan makam Mbah Suro, Mbah Budu sebagai tempat ritual jika mempunyai hajatan seperti bersih desa, pesta pernikahan, khitanan, dan lain-lain. Untuk itu saya sangat mengapresiasi adanya kegiatan ini yang mana merupakan salah satu bentuk motivasi untuk terus mendorong agar masyarakat senantiasa mau merawat dan melestarikan serta menumbuh kembangkan warisan budaya bangsa. Ini kalau kita mengingat atau menghubungkan dengan hadis Rasulullah, ziarah kubur itu awalnya memang gak boleh, tapi setelah Islam kuat itu boleh ya. Dan kenapa orang itu berdoa di kuburan, itu hadisnya Rasulullah ya. Itu kita kalau ibadah kudu ingat mati, kalau bekerja harus koyok kati mati gitu. Koyok kati urip terus sehingga pekerjaannya temenan. Tapi kalau ibadah seakan-akan kita mau mati, sehingga oleh para wali songo ketika berdoa diajak ke makam-makam sesepuh leluhur kita agar kita punya perasaan bahwa kapan atau beberapa masa yang akan datang kita akan menyusul para leluhur kita. Dalam hadis Rasulullah, ikmal lidunyaka ka'annaka ta'ishu abadan wa mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Bekerjalah, ikmal itu bekerjalah kamu, ka'annaka seakan-akan kamu ta'ishu abadan akan hidup selamanya, kak mati-mati. Jadi kerjanya semangat ngumpul nutunyu ngumpul nutunya. Wa mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Ibadahlah kamu untuk kehidupan di akhirat seakan-akan besok kamu mati. Maka doa harus khusyuk. Maka oleh wali songo diajak ziarah ke makam-makam leluhur kita agar kita punya perasaan bahwa lambat laun kapan kita akan menyusul beliau-beliau yang telah mendahului kita. Ini filosofis yang saya analisa, kira-kira kok ziarah kubur itu manfaatnya itu, bukan yang lain, bukan minta pada kuburan, tapi tetap berdoa kepada Allah, tapi di depan seluruh kita agar hati kita lebih khusyuk, karena doa yang sungguh-sungguh insya Allah dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu salah satu kenapa kita melestarikan para makam, para leluhur kita. Makam Rasulullah sampai saat ini, sampai hari ini 1500 tahun yang lalu masih tetap terawat bagus di Madinah. Nah, dari itu mari kita bersama-sama dalam kesempatan ini mendoakan dan menghadiahi surat Al-Fatihah untuk Mbah Tumenggung Surotani, dan mudah-mudahan dengan pembacaan surat Fatihah pahalanya oleh Allah dihaturkan kepada Mbah Tumenggung Surotani atau Mbah Budu, dan kita yang hidup mudah-mudahan mendapat barokah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Malang Kabupaten menjadi kabupaten yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Al-Fatihah. Bapak Ibu sekalian, di Malang, terima kasih, di Malang ini banyak prasasti yang menasional, cuma jarang yang menggali. Maka Dinas Pariwisata nanti diamankan ya. Di Candi Kidal Ibu itu ada patung Garudia, dan itu Bung Karno ketika mau ngambil lambang negara kita Garuda itu ambilnya dari sana. Jadi diilhami itu ada patung Garuda di Kidal itu yang menjadi
lambang Garuda yang sekarang menasional, cuma jarang orang tahu. Ini pariwisata, kalau perlu nanti bikinkan, ini tahu buku untuk bisa mengenal sejarah itu. Jadi itu yang bisa sampaikan. Mohon maaf Ibu dan para keluarga dari Keraton Solo bila ada pepatah yang kurang berkenan. Memang saya bukan bangsa alusan Bu, ya bahasanya rotok kasar, tapi katanya Pak Soleh kasar-kasarnya brengus ngangeni. Mudah-mudahan orang kabupaten, masyarakat Kabupaten Malang kangen terhadap bupatinya. Terima kasih, kurang lebihnya mohon maaf. Maka dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim, prasasti Pundan Mbah Surotani, Mbah Bodo, dengan ini saya resmikan dan digunakan. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa melimpahkan kekuatan perlindungan kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Salam satu jiwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu ingkang satu kinurmatan, kawuhipun tondo asta menika awujud tata cara paresmen punden tumenggung Surotani utawi Mbah Bodo saking menika telatah Jatigui Sumber Pucuk. Dumateng para tamu sidang kula wau inggih menika Bapak Bupati Malang kaliyan Pangageng Karaton Surakarta Hadiningrat sampun nyekar wonten pakanipun Punden Mbah Tumenggung Surotani dalah Mbah Bodo. Kangge njageming swasana dumateng para bapak, para ibu, para tamu sinedahan inggih menika salajengipun wilujengan utawi ujub Jawi dumateng panjenenganipun Mbah Supardi kawula sumanggaaken. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun ingkang kinurmatan Bapak Bupati Malang Haji Muhammad Sanusi, ugi ingkang kinurmatan Pangageng Karaton Surakarta Hadiningrat panjenengan dalem Gusti Kanjeng Ratu Wandansari. Ugi ingkang kinurmatan Bapak Camat Jawa Puspika sajaripun Kapolsek, ingkang kinurmatan ugi pangarsa desa nggih menika Ibu Lurah Ji. Kula badhe ngekralaken niat kajatipun pangarsa desa nggih menika Ibu Lurah saha Sanggar Pawiyatan Hadiningrat Surakarta. Inggih mangke saged kabul panyuwunipun pinayungan rahayu selamat sedaya. Dening saaturan malih nyumerpi kawontenanipun asantawa yambengan sauber ampenipun sedaya ingkang wonten ngarsa panjenengan menika mungking dremi. Ngladosaken rezekinipun Pangeran Wulu Wedale saking bumi angsal sarining toya. Angsal berkahipun ingkang klaos. Kadamel memetri utawi nyukuri anggenipun ngrampungaken kae dipun syukuri ing dinten Jumat paing niki saged kabul panyunipun. Saged pinayungan rahayu slamet sampun wonten sambi kala menapa-menapa. Dening saaturan malih nyumerpi kawontenanipun Sekul Suci Ulam Sari bumbu lembaran menika kangge asum bekti. Ngabekteni Allah Muhammad Adam Rasulullah sakarwa putra sekabat sekawan Abu Bakar Utsman Ali mandhapipun dateng Mbok Dewi Pertimah. Pramila dipun sumerpi saged njurungaken rahayu wilujeng dateng warga desa Jatigui sedayanipun saha pangarsa pawiyatan saandhahan pun sedaya saged pinayungan rahayu slamet. Nyumerpi malih dateng Ibu Bumi Bapak Koso Ibu Pertiwi lan Bapak Sasi jangkepe rina kelawan wengi.
Nyumerepi malih dhateng Bagenda Liyas lan Bagenda Kilir. Bagenda Liyas karumesa daratan, Bagenda Kilir kang rumeksa telenging sumber. Nyumerepi malih dhateng Dahwang Semara Bumi kang bekak kertiyasa desa Jatiwigo mriki. Kang manggen kiblat sekawan gangsal kang wonten tengah. Kanem kang sumare punden Mbah Tumenggung Surantani sak kerabatipun sedaya. Pitu kumarani Dahwang kang ngungkul-ungkuli warga desa Jati kuwi sedayanipun saha sanggar hadiningrat Surakarta sageta pinayungan rahayu slamet sampun wonten sambi kala menapa-menapa. Nyumerwi malih dhateng kawontenanipun ron sak suwek kajeng saceklek toya sacawuhan geni sak pelik. Sauber ampenipun sedaya ingkang wonten ngajo penjenengan menika kacatipun pangarsa desa saha sanggar pawiyatan sageta kabul panyunipun. Nyumerepi malih dhateng Tedak Slamet turun slamet. Slamet to sak sapa parane, sak tingkah lakune, sak dodok selae, sak rada kadane sageda pinayungana rahayu slamet sampun wonten sambi kala menapa-menapa. Kula cekapi semanten anggen kula ngekralaken dene wonten tumpang suwe mugi Gusti Allah kang paring cekap sageda mapan piyambak-piyambak. Nuwun. Bapak Ibu para tamu sinedahan, salajengipun inggih menika tigas tumpeng utawi bujeng mangke pangarsa desa Ibu Hajah Enggar Sri Wahyuning Tias BA sekul bujeng menika dipun paringaken dumateng panjenenganipun Bapak Bupati Malang. Sasampunipun ingkang kaping kalih inggih menika pangarsa sanggar pawiyatan Pambiwara Karaton Surakarta Hadiningrat Pang Malang Ibu Hajah Tiah Esos MSI sekul bujeng dipun aturaken pangageng Karaton Surakarta Hadiningrat dumateng panjenenganipun DRA Gusti Kanjeng Ratu Wandansari MPD. Kas sumenggaken. Sumangga Ibu Tia. Dumateng panjenenganipun Bapak Bupati Malang kasuwun majeng menika badhe dipunaturi bujeng saking pangarsa desa Jatikuwi Ibu Hajah Enggar Sri Wahyuning Tias. Salajengipun inggih menika bujeng saking pangarsa sanggar pawiyatan Ibu Hajah Tias Esos MSI sekul bujeng dipunaturaken dumateng panjenenganipun pangageng Karaton Surakarta Hadiningrat Ibu DRA Gusti Kanjeng Ratu Wandansari MPD. Mekaten kula wau dumateng para bapak, para ibu, sapa para ingkang winegu ing pakurmatan. Mekaten lampahing tata cara paresmen punden Tumenggung Surantani utawi Mbah Bodo. Ing siang punika Purwa Madya Wasana lumampah lulus raharja kalih ing rubeda. Sedaya punika awit berkah dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Jinurung donga pangestu panjenengan sedaya.